Kanada. Lamongan. Apa Lamongan? Ya padha. Ayo padha siji-siji. Malaysia. Otak Rara emang di luar Nurul, negara Lamongan kui negara bagian endi tura? Sak wong. Berarti langsung ngayurin. Heeh, langsung memburi. Engko lek wis mari langsung memburi. Sak wong 3 detik. 1, 2, 3 ngono berarti ya. Tak hitung ya. Berarti lek gak iso salah siji. Kemarin kan baliknya mengarep sampai ping 3 lek salah. Ya berarti siap-siap ngusek WC wis. Wis. Hah? Podo ae to. Anak berangkas. Ya men kene. Gini. Ini Mbak. Diapalin lho karo ngapalin ABC lagi. Iya loh. Iya, kuwi. Wis. Kon. A. Afrika. Belgia. Cino. Denmark. Ekuador. Filipina. Salah, beri. Finland. Wes G itu loh, F. H. Dar. Salah, beri. India. Jerman. Mari apa? Mari C. K. Kanada. Kanada. Lamongan. Apa Lamongan? Ya padha. Ayo padha siji-siji. Malaysia. N. Salah, beri. Oman. Ayo dah. Oman apa tuh? Oman. Oh, nenek apa? Polandia. Apa? Ki. Qatar. Rusia. S. Singapura. Mana S apa? T. Tuti. Salah. Wis kalah iki. Ayo lah. Padha karo kayak TU. Putur. wah. Ayo ngono. Vietnam. Wes. Bener sing menang Nopi. Enggak. Enggak toh. Iki arek loro iki kalah pisan. Sing kalah iki yo. Wis ngosek WC. Sing kalah ping 3. Sing kalah ping 3. Tapi kok salah. Sing menang tak tukar foto yang menang. Gak iki wis tak wae hadiah lho ya sing penting. Aku ya lho hadiah lho. Ada.